tenan awakku saiki. Han jedheke radio yahne pas dagelan ki wangne. Delok gencine iki loro-loro penak tenan. Nek nang ora nang ya aja ngono dua-dua. Dro. Jan marem tenan. Ayo wong ki kabeh ki sing dadi ki perujuk. Gandeng rujuk sak iyek sak eka praya. Praya dipa. Padha ngrembug kahanane gending loro-loro kok ya penak. Mongko gending loro-loro kuwi wis kuna lho. Ha iki kok iso penak. Saka mbok menawa sing nabuh ya sehat. Warek wong. Ayo wis. Hayang pisanan. Ciro ciro patman nem nem ro nem ro ro ro. Girengane sajake ya santas-santas wong. Ora ketang tenane nermumuh. Ane yang pancen seneng tenan urip nek sugih serana sing madani. Sandung jekluk kampung Karang Nongko kiyo misastro siswa Hadiwinoto Anjaya Ringrat Tirto Kamandani. Wah, aku piye to tonggot waro ana sripah ora menyang ya ora apa-apa. Ning waton nek genduren teko. Kuwi dadi garis besarnya. Wong kang wis nindakake disiplin arep ngapa meneh? Kesripan, ora menyang. Ora layat. Ning genduren nyukupi. Kata itu kene nek ming layat ki ming ngeterke wong mati to. Kaya ora perlu. Nek genduren ki barang wis mateng. Nek jujur tak tekani ya sik mangan sapa arep. Arep dadi pangan sik mluwa to. Nangat sing di omah mesake. Mengko akeh ya nek gelem ngundang aku, ayang to. Ayo wong sugih ki ya wis kepiye? Esuk. Wis mangsak ora ketang bakar greh. Ning nang kampung kuwi kok wis kemutuk dirasani masa. Wah nek lor kono ya ini wis mambu. Ya batin atiku mambu apa? Arek yo aja mambu greh ngene ta. Mancan-mancan tak gawe memanas wong seken-seken kuwi kok. Bakar greh, wetenge medo perih. Lajene esuk urung wedangan urung udut mambu gerar ngapa ora perih. Seneng tenan manasi wong seken iki seneng tenan. Kancane dera mangan. Aku wis mangan nang arep lawan. Ya men ra ketang ngintip garing. Ini rak mangan. Wing aku le gelo kuwi wah. Wah wis rupaku ki ya jare rada melek. Ning kok ndek anak. Di. Anak ki wis dadi anar kapak. Pateni gak kena hukuman. Dingung griseni aku kan arep kletek-kletek ndek bojo. Dua anak semono sing tak pek ya wegah. Wah, ya wis silakan tenan. Wingi do ngarep entuk wong apik banget. Ning wis lara cacat. Nalika weruh ya neming nang dokteran. Lara TBC kok pucet. Ning nek tak pek wangune ya weruh bandaku ki mari wangune. TBC ki mung wong kekurangan duit. Ane lanjut nang omah kilang-kilang dhewe. Ayo wong iki nek seni wis kaya ngene iki. Melek pakani. Mulih sangane. Sitik nganyang ayo. Ngekal wis dilalah kethok kanca. Bayari mo. Ning tasku keri dilalah. Kaya ming bakbuk wae. Ben iki dina aku arep ora kantoran. Merlokke nyeng anakone anakku tak todi wae kok. Ben.
Le. Kulo, Pak. Lene rasah kulo bareng. Sampun mireng kok ngendikane bapak lho. Heeh, apik to wong tuwa omong dinjen. Dadi garis besare gak bapak niku getun to anak-anak kula niku. Oh, tak rungokke tenan. Ayo wis ayo. Menentang panjenengan. Lho, mboten menentang lan niku namung matur napa enten nek. Iya, iya. Berdasarnya to kowe tak rasani. Getun le anak-anak. Nah, iya to. Tak pateni nglanggar pauk. Mesthi kena paukuman. Hai, nek pancen sampean getun le anak-anak kula mang balekke mula bukane mbiyen. Lah mbokmu wis mati. Kowe tak balekke sak nggon-ngone ya mo. Ah nggih mboten apa mbiyen papane ngendi kok. Saiki hitung-hitungan. Nggih. Wis ana seminggu iki kok pola tamu kok merengut wae iki ana kepentingan apa? Mesthi nek munggo ngapa-apa ora penak kuwi rasane. Wong merengut iki mesti kagel to, Pak. Ah ngagol iso. Kagel karepe. Lah iya karepe ngagol iso apa? Ngagoli kula dhewe niku sing mula. Nggih. Anak kuwi mesti serba kagel. Wong wis duwe kedemenan lan wis duwe inginan ora duwe. Ha iki mesti kagel. Anak aku arep apa-apa entuk. Aku kepepete nyemplung sumur entuk. Asal sak karepku to. Anak-anak mesti kagole. Arep mangan enak ngenteni dawuhe bapak. Lah nggih. Nyandang apik ngenteni bapak. Ah kagel ta? Wong ana sing ngingu. Nah, aku ora ngingu, ora gejarak kok. Lah kok ngaten. Bapak kok terus ngipatke. Ya ora ngipatke, pokoke temen plek nang dalama aku. Sampeyan niku ora dadi kiblat kula. Apa kagolmu apa? Terus terang wae karo wong tuwa raja rendat-rendet. Ngeten nggih, Pak. Heeh. Dados sengkle monggo ning kula matur napa wontene. Lah iya apa ora ana dianake? Nah nggih, unek-unek ing ati kula tak aturke gini sampeyan nuruti monggo ora monggo. Aku matur karo wong tuwa kene. Mekki turuti anak sing jeneng anak pola bapa pradah ki sik ndi? Nah, melane. Muni apa sing ora nggo ragat mesti tak turuti. Kurang apa aku dadi wong tuwa umure ya nyandra. Nek niku jenenge wong ora kena disambat sebuti wong. Kena, wong urung tak lairke. Kanca klan iki rak pondo anak-anak. Ha iya, wong duwe bojo. Mula niku. Aku arep anak karo sapa, Pak Ijen? Lho, mula. Omong kuwi nganggo diteliti, nganggo waspada, nganggo ekonomi. Lho. Aku ana masalah bojo kok perekonomian bareng. Lah yen ora duwe pangertian, ya sasar-sasar kaya ngono kuwi. Ha nggih. Nyerek. Kancane Dondana ora trima nyerek. Ah kena. Ini nggih bener to. Ning penyerekamu ki ora bener kleru. Lah ngijen kok mana? Lho, mula niku sangkan parane, anggen kula matur bocah-bocah wis Dondana kok aku durung. Mergo urung ana jodone. Nah iya, nek sono jodone ndang duwe anak. Ah mesti to, manak ki luwes kok. Luwes pripun? Siji entuk, loro entuk. Ya wis miturut kekuatane ngawak. Lho kok ternyata kan mboten sampean le ngendika kok wis akeh karo wong tuwa aja ngengesan to nggih mboten nyengenge sampean le ngendika ya aing kok cepet aing ki po sing tak ngomong kuping ngono rak muni aing ki nganggo setimpal ngono sing muni bapak ki apa kuping apa irung cangkem kok lah nggih kok aing lho ngeten kula niku kepengin duwe bojo. Lah yen duwe bojo apa tak elekke to? Bener bapak ora ngelekke. Ning napa bapak niku iso ndandani kekarepan kula? Lho, ha iso to. Nah, nek pancen bapak iso ndandani karep kula niku ngaten mangragati kula niku pun duwe seneng bojo lan gegandengan karo cah wadon. Nah, mila Pak sakniki bapak purun boten purun kula aturi nakekaken putranipun Pak Joko Boyo. Sampun kalih taun nggen kula gandreng lan kula wis duweni janji. Dadi karo trek wis dhisik kowe. Le gandreng kuwi. Le trek gandreng iki ra gawe iki wae, kowe dadi 2 taun. Nggih, 2 taun. Edanane. Ya kuwi karepmu aku kan kepiye? Nah. Karep kula bapak sowan pengen daleme Pak Joko Boyo nembung bocah niku denenge metu dalan. Larak. Prayo kita kok anake wong tatanan kudu ya tatanan. Wani tanggung jawab sing sak tenane ngaten. Ning apa wis bener. Wong tuwa ngragati kok iso dikongkon. Kon nembungke ngono kuwi pokoke iki wis jumeneng ratu. Nek kowe iki wis jumeneng hadirin ngono ya.
Bapak kok ngendikane ngoten? Lah kula nek ora matur bapakne kaya ngono kon matur karo sapa? Nek bocah duwe kamro ora ra ngono, Pak. Nggih. Kula pun seneng cah wedok. Mangragati. Pen. Lah kok isih tok kongkon keluyuran. Lha. Napa kula nggih nembung dhewe ya ora? Aku ragati ora sayang. Nggih. Pirang juta? Duwe. Ning jejodohmu bakal terakhir. Iso ngingu cah wedok wong nyambut gawe urung. Are tak pakane apa? Lah kok yo tak jalukke aku nyat bojoku. Kuwi nganggo saluran sing cerdik. Dadi ideologimu ki Bapak kok ngendikane kok dur-dur ki mbiyen. Aduh, ora cendhek ya cebol tenan saiki. Mbiyen iku weton apa to Pak sekolahane kok? Lho. Ayo sak sekolahane to. Kuwi mbiyen sekolah tak lebon kabeh. Padane urut karo terus karo ora ampun. Urut saka sekolah dasar iki ya terus tekan poke sekolah niku. Ya iki pokok nek kowe njaluk bojo, aku tetep durung bisa. Sebab repot banget. Engko tak ragati kowe terus ora terus. Yo terus. Ah bojomu jelek ta? Kowe ora nyambut gawe. Lho, ora bojomu ki bakal wedok. Ah mesti ta wong lanang kok saiki ayu ta, tak sir iki. Lah engke. Nek wis dadi bojomu elek ki wong kowe iso ragati. Lho, ora jaluki cemara lemut njolok ngendi? Lah mung goleke ngendi? Lah mangkene wis disambat sebuti bojo rek. Kaya ana cemara tilasane mbokmu ning putih. Ora gelem. Ayo ora patut wong nganggo sambungan kok putih apa. Lah anane kok dadi rido. Kok rido. Sesuk kula nyambut gawe. Nek wis anah, agek ndek bojo kok arep nyambut gawe iku ora ana. Pun Pak, sesuk kula tak teng kantor. Lah ngopo? Sakjerone durung nyambut gawe, wong wong tuane ya nyukupi ngingone anak bojo lah. Kowe malah nek iso aja tak terus. Gandeng kena dipedhot. Apa mung kekuatane wong urung digodho. Kok jare cuma toko ndek bojo. Moh, bapak ngendika ngaten iki ora rak. Aku aja maklum wae wong lanang, wong tua, anak-anak ndang ndek bojo kepengin le ndek putu. Ora kok njut kowe urung nyambut gawe. Hak pripun? Nesu kok. Dengar nesu kok hak. Aja. Sampeyan ngendika muni dipedhot. Niku ora ketaman. Nek ketaman kaya kula niku nggih angel lan abot to, Pak. Ndeng bapak mbiyen ketaman ya ora kok kowe kuwi kok. Tenan, ketaman apa? Mbiyen ki sing arep tak pek mbokmu kuwi Endo. To. Endo niku Endo napa? Mbokne Jawa, bapakne gembel kuwi. Niku sanes. Matane putih kabeh. Niku malah mboten apik niku. Bilo. Mati lamur. Ning malah kutuk ora lunga. Tresna. Rambute keriting. Matane putih. Monggo disikat menina. Mane mbiyen-mbiyen kok dupen rata ladeni ndak rat dituruti. Ora ora sago. Pak, mbok nggih. Melasi karo anake to. Napa bapak niku seneng nek anake iki dicecenggring atine saben dina. Tekaning pati sapa to sing kelangan ya bapakne. Malah irit mati nggih tak pendem bar pisan. Oh, nek lanjut mingkari milih ta kowe dipendem ngendi? Yang malut aku. Oh, dadi sampean iki tresnane nyang anak ini dadi ra ono to, Pak? Lho, anak kok iso muni ngono? Nyatane desa mati kaya ngono ya ra nuruti. Kowe awet cilik njen nganti semono gedene kok ora tresno ki nek tak pateni wingi-wingi. Lah wong kowe iki mbiyen ora iso mbrangkang, kowe tak ajari mbrangkang kok. Ora ketang le ajaran mbrangkang bengi. Napa nek awan ki rupek papane kok dadak milih mbrangkang awan ora kala ki bejo kowe. Milih wayah mbrangkang. Wis mah. Ngeten nggih Pak. Aku ora tambah keluarga. Mbok nggih melasi kula to Pak. Welas kok tekone kok kaya kere lah mah. Kula niku bapakne nermini. Sampeyan nak ngerti kahanan kula ro minggu wis ora doyan mangan mergo kahanan ketaman loro bronto. Ora mangan ya karemmu lah ilatmu gom. Kok ora mangan ya kandake wong tua malah gede prihatine. Bapak mbiyen gak Joko. Selapan dina ora madang bedanan ra duwe kuwi wis kaya kono kuwi wis tak lakoni kene niku ora wong prihatin wong kepepet kok jebul nek kula niku ora barang ngono bapakne wong sugih sarwa ora kekurangan sarwa kecukupan kuwi ngomong kleruwe kok mempeng pripun sing sugih ki aku kok dadi kowe melu sugih kowe ora mung nunut wong sugih to napa kula mboten ketularan ketularan nganti kok kadas
Loh, nek sampean sugih iki apa kuwi anake sapa? Ayo anakku aning ra ya aja melu sugih kok dhuwur meng melu mangan. Ora ndeni hak. Hake sapa? Hake ulo banyu. Ah, dagel santeni kowe malah. Nggih, Pak. Pak, sesuk ngaten nggih, Pak. Nek sampean wis duwe anak mantu, sampean wis kepenak diladeni anak mantu, kepengin siram mingkari siram, kepengin dahar mingkari dahar. Mingkari ngendika apa sing dadi kersane bapak? Wis ana sing nyediani. Siram kok tak umuke bojomu ke kae kulake tak iso ta. Lah iki kagungane bapak. Ha kok dadak tak omoke nek ndek bojo, aku nyemplung kulah wis ana sing ngelekke kok. Lho kok tak omoke nek ndek mantu yo tak adus siram mangan, mangan sing dimasak yo tekku. Lah iki. Aku ming ngurip glundung semprong. Nah, ini udu cangkem kok yo trepek kula. Ini ra anten sing baoni to, Pak. Ngene bator kuwi. 6 gelo sasi. Timbane bayar wong liya ra ora usah bayar to, Pak. Lah kuwi ra pengigohmu, wong butuhmu. Mah, aja biaya. Nek kowe kena tak kandhani, dipedhot. Putuskah sekarang ini? Berat to, Pak. Bila mana tidak diputus sekarang ini, lebih baik kepiye? Pak, ingat, Pak, masa lalu, yang lalu, Pak. Ora, kowe sok tak pilih. Ora cuman roko milih dhewe. Katresnan niku mboten kena dipilihke ngliyan, Pak. Kena apa? Urung-urung dolanan katresnan. Lho, wong niku mula canem kok jenyuk dolanan katresnan, kang glewangi ngatimu iso edan andeni. Ora diragat. Usul karo wong tuane ora entuk ngene iki piye, ora gelo strip. Lah karemu. Mula bapak tiyo nimbang duwe anak edan lan strip. Alu ngeragati to, Pak. Nek kula edan sing kembet Allah sinten ya bapakne. Timbangane kembet. Timbangane aku ngeragati ngrabekke kowe mbuneki aku makani aku kowe sing makani aku kabeh. Nggih. Ambok tanggo tuku karset goyem-yem anggere esuk jam 7 setel. No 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 ni na na no na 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 ni na na ni na ni na. Na ni na. No. Sama ni so ngungkuh ni ku gending napa kaya kan? Na na ni na na ni na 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 ni na na ni na na ni no no na no ciro ciro lupat patmo patmo nem tu pitu nem pancen gending bapak kula niku lasem ni arwi rame ngisen dah biar jas pinter krawitan peloh nyuleng nang gak jadilan pak. Kok ngundang wae ta? Pun sakniki iki nek pancen bapak ora kersa ndodhok lawang korine. Kula nyuwun artane, Pak. Ora ana dhuwit ya ndak kangen ku nek ra duwe. Dhuwit menang omah wae. Tak gawa ya ming atok nggo jajan ta. Susuke ora ana. Wong tak guntingi wae urung to ya. Tes wetah to niku. Jejeh lembaran kokoran kaya. Tinimbang mangke gejak kali wong tuwa. Kula tak manut karo wong tuwa. Ya. Nek pancen bapak ora dadi kersane, kula tak sowan Pak Jogobaya. Pedhot, coba entuke pernah misan. Kula ngugem-ugemi rembug sampean lho, Pak. Sesuk aja gawe kagel meneh. Ora. Kula nyuwun pamit ajeng ya. Sowan Jogobaya, Pak. Ya, kon napun kula yani. Omong wae ngomong. Mata ano kenapa to Den sajake kok aja godho lho kowe esuk-esuk nginang kowe iki mboten kok mboten ate ganten kok Den ndak kok tempolong lambene nggih mboten to ngapa tak ucap dirine wong kula niku blonjo nya kana esuk blonjo lah nggih pundi masak babi dimasak napa Den. Nang cawe dak katakon dimasak napa Den? Lho, dimasak kecap napa ngangge santen? Lho, kok cawe dak bakaren wae. Ora eng-eng bak. Oh, napa disate nika napa? Ora enek aku. Wong wingi wis masak babi ya.
Sampun kalih dinten terus mawon mangsak babi. Janakno bayem we. Oh, jangan bobor, Den. Emah, bayem. Lah nggih di jangan bobor napa jangan bening? Heeh, bening wae, bening. Oh, nggih. Ampase ameng bayem we. Bayem tok. Ben karo olahraga kok lek mangan. Kok olahraga. Engko ngoyak bayem iki mbok sekesuk nek kecandak. Lah nggih kata bayeme mboten ming sekedhik kok, Den. Pundi artane? Den musik. Kula mboten nate gadah harta nek mboten mangparingi. Kok aku dadak buka lemari, ngono. Lah nggih kula entosi to, Den. Emoh. Juragan kok dinteni kaya Kang Sen. Lho, lajeng maringi blonjo lah mangke sing nggih blonjo napa? Yo, saket. Saket niki nggih blonjo napa? Bayem iki njut pira ta saunting? Lah nggih sedasa rupiah. Arek ya 5 nggih lho wae diselingi kul bandang apa-apa ku rak wis enak to. Mangke panjenengan mboten kersa ndak? Wong kok mangan ki paitane mik ngelih anger ngelih doyan ta wis. Pun aku lek iso sugih kok ngene iki mangan ora tak anak-anakke nek perlu do nangka. Tenan anu apa kuwi? Mboten neca nek ujungan nangka. Sing tak mempengi kul bandang kuwi. Angere pedes ngapa sambel lotes? Kersa ta? Ijenum kuwi didilotekke ngono ya dipangan wah kriuk-kriuk. Eca malen. Bakno kuwi tak pangan kriuk-kriuk ceplus bolono ulere. Tenan. Ning dibucang. Lho tau lu. Wis bacut remuk kuwi dilebay ya ora apik. Aku kuwi gemene ekonomi. Angge sae mawon to. Wong untukku wis coplok tak teruske kok. Menapanipun? Untukku tau to, mangan copot tak teruske. Oh, nggih to. Mboten nun sewu, mboten klelegen. Lah mah kok mlinjo. Kowe kok omong wae karo juragan kok wedok. Lah kula niki ngentasi le mari. Lah 50 kuwi kono sae entuke kok dina iki aku kurang madang minggu mangan kowe to. Oh, aku kuar mangan restoran kok. Udah restoran? Kersa to, Den? Aku kuwi kudu diundang resepsi, ngono. Oh, ajeng tindak. Ora mangan nang kono wae. Bo mangan bo ora. Pun iki kangge kula mawon. Ajeng ngono, tindakan. Kowe ya. Tak bisiki. Pun bisiki menapa? Kowe tak kandhani. Nggih. Kowe tak kongkon. Diutus teng pundi? Cukukno rambuté anake Jagabaya glem. Kok tak kaedit 2 kilo. Wah. Arta kalih rupiah kanggo napa Den Kang? Lah sirmu arta kanggo apa? Mboten pajeng kalih rupiah. Njet rentek to. Nggih angsane. Lah ngrece ana entuk sing dituku wae kena. Mboten ate donjet kok. Kuwi nek ra saguh alung laren wis kopi. Wah nggih ampun ngoten ten utusan nggih sing kampil. Lah ya kuwi ming njabut. Rak carane apa wider petan apa wider kerok. Mboten nate kok. Mula tak nateke nek wis nate nyatur perintah. Nek wider kerokna dos pundi? Kerok-kerok. Sangu anduk kae lunga kentek kuwi. Oh, lajeng ingkang pun keroki? Lho rak jaran. Ora yo geger wis iso apa ora. Aja cengengisan iki penting. Lan aja mbrabas. Oh, nggih. Omonganmu kok aja mbrabas anger wong. Mboten nangsal mirang sinten-sinten. Ha isin ta aku. Dongen. Cukukno rambuté kuwi anake Jagabaya. Ngono. Oh, nggih, mangke ning anu nek pun nangsal kula diparingi persen lho, Den. Lho. 2000. Oh, nggih. Nggih pun kula urun. Kelaran 2000. Jerah. Oh, nggih. Ning rambuté kudu entuk lho, ya? Nggih. Wis nyo tak sangoni 100 sik. Oh, 100. Heeh. Oh, nggih. Rambutnya setunggal apa kali, Den? Lira ya, puluh kok berang. Oh, nggak asing kagem apa, Tuh? Masa takon-takon, nungguin wadih. Oh, nggih. Nggih, pun. Nggih. Wes, budah. Pun, Den, nggih. Haa, wes, budah. Yang pengesan, nggih. Haa, ya, ngati-hati, ya. Nggih, Den. Wes, kena. Budah, saya ini kena. Oh, nggih. Udah, ini, wes, dengan, ya, ini, ya. Nggih, Den. Kau tak
Wis rumangsaku saora-orane sing jenenge dadi pamong niki rumangsaku ya kaya wis kajen keringan tinimbang liya-liyane. Ayo nyatane kaya aku ki senajan agi setengah tuwa ning dadi pengalaman. Apa meneh nek ana keperluan ning desa wilayah kabeh dorang lalekake karo aku ana apa-apa mesti ngandani aku sebab aku yo ngerti iso mernoto tamu iso mernoto ayo pokoke murah kapi ajeng jenenge urip kepeneran iki ya kaya aku iki kok. Apa men lho monggo. Ayo rumah wae iki. Nggih. Nek ijen kok tak rungokne saka njaba sami remeng arane nek ana tamu. Boten nggih namung raosan ki ambak ning rasane kira ya mek glendengang utawa malah mek dibaten la kuwi muni saka njabae krungu e. Nggih. Tidak saing pundi wae. Niliki carike kono. Oh, nggih wingi menika nggih mriki mriki ben badhe anu panen. Carike pun niku. Ha iya. Ora ngabari karo rak wingi karo ngurus kowe wingi tak kon kuwi nganake dawuh-dawuh. Iki rene musim petengan iki piye? Kok lemne gawe do rame-rame kuwi. Wong kulon kali kuwi piye wingi? Rame-rame bab menapa? Ngon rondo kuwi. Oh, piye kae? Ha iki rene jare kowe sing dawuh. Ha iki namung sami klenta-klentu kok tegesipun menika do ra nampa. Apa-apa ki anggere ora nampa menika bingung. Piye le ra nampa? Ha iki sanesipun iki sami kelersa iki menika wong saking bodhone kok. Rening mongso petengan aja nganti tegese iki wong desa diliwat wong sak desa saminipun ra ngoten to. Iya. Ya ditata sing apik. Kira-kira sing barang bakal nyemlangi ya ditata sing apik. Ha kok wingi kepolormu apa mburimu kae sik muni kok ora ana ora adoh karo kali to kok muni kebanjiran peturane kae piye? Jare kowe malan. Perkarane. Oh, wingi to? Ha iya muni gentonge remuk kae ngapa? Jare bareng ditoni kowe sing mlayu. Mireng to? Ha iya. Ya muni kok piye kae? Maune piye kowe? Kula menika rak rekane mrene rondo. Ha iya. Mau dasare Jagabaya menika kewajibane gawe katentremane desa. Heeh. Ani wong kula kaya wong bingung kula menika. Wong kancane akeh kaya aku ki ora oleh. Kanca-kanca badhe tumut mubeng ora sampeyan mubeng aku dhewe sing nglakoni. Kowe kuwi. Ha nggih, dasaripun apik to. Kula menika nek bengi iki njur kaya ngono to. Sapa sing wani karo aku? Heeh. Kula menika mubeng desa. Apa jokan kenipun Mbah Ahmad menika? Lah iya. Menika kerep disobong wong. Mriku menika dasare papane rada linduk wae. Nggih. Lajeng kula regemeng-regemeng-regemeng. Aku sampun sumadiya to, gale asem menika wis tak untang-antingke. Heeh. Sampun kula turut tembok sisih ler menika lajeng mepet. Wonten tiang dodok. Oh, wong ala mesti. Nggih. Iki mesti iki sing marake gawe kisruh iki ya siki. Heeh. Sampun lajeng kula gebuk mawon. Wong kuwi. Wong dodok nganggo caping kula wastani menika ya jebul kleru menika. Sing jenenge gentong kebak banyu tutupi caping lah sampun. Ya jur nek ajur. Oh dadi kuwi mek perkarane kuwi tarane nek. Oh, apa kuwi ya ora iso ngematke antarane gentong karo nek donake wong ora bingung sampean kok. Ayo bengi arek wong wis cetha nganggo caping nek obah kuwi wong karo maling kok capingan kuwi. Rada wedi kula niki rasane kaya ora kepenak. Ayo mula kuwi apike saiki sesuk nggon pojokan omah barang iki kudu sok kira-kira peteng di sumeti dian pasangi sentir apa peplok nek ana rak ngono to malan iki badhe tindak pundi malih mongko sore kowe melu aku wae nang kecamatan. Oh nggih arep do rapat nyerah nggih nggih rap lho rapat lho lho nggih nak nggih weh Hang Abdul weh nggih wah kleresan kok wonten Pak Lurah Kadingaren mampir nika iki anak sapa ta iki lho anak bapak Bel. Sampeyan ora percaya niki cah ngendi? Apa ya anakmu kok? Anu badhe mantu. Wah, wow. Mantu kula. Wah, calon. Napa tembe preso menika Pak Lurah? Heeh, agek entas iki lek ku melek. Kok ngaten?
Kok ngaten piye? Nembe srawung menika. Lah aku kuwi wong tuwa rak ya kunjur kuwi mung bocah-bocahan iki ya kerep roh kowene aku rak urung pati permana kowe iki. Lah niku salah Pak Lurah. Aku kok ora dipermanakke dhisik. Ben ngurung kendah kok sampe nyalahke kowe iki kok. Iki anake sapa iki rak urung ngerti. Ngono. Nek karo kowe iki kerep petukan. Iki calon mantumu. Nggih. Damar wulan apa? Loh. Kok damar wulan terus pundi? Lho jenengmu kuwi sapa? Canes. Ora ngono. Bambang. Heh? Bambang. Wis sampe anggere gusine biru iki mesti Bambang. Ah kok titiane jeneng kok terus nyandak teng Gusti Pak Lurah. Aku tak takoni kit mau anake sapa kok bapakne kaya nggo wadi. Lah bapak kula niku aja sak sapa ngerti, sebab bapak kula niku sawijine wong sing gawat. Oh iki anak Jim iki ketara ya, mesti. Nisane Jim Bambang. Pak Lurah, kersanipun menapa kok wonten riki menapa badhe dawuh badhe cacaran? Lah nyacar kowe kuwi apa? Iki iso nek dadi mantumu apik le cah iki cantas ngono ya ta. Kok cantas? Lho lha kuwi kok guneman kok ora kedap-kedap. Apa ketemplokan nampal apa manik ta kuwi kok. Kula kepencet jalan Pak Lurah. Heeh, aku kuwi ayu kok. Saya suwe saya. Jero no perlu napa? Inggih, Pak Jogoboyo. Kono rembugan kono. Makke kula menika badhe matur menapa prayogi Pak Lurah pun singkiraken rumi. Ah, ya wis ora ora marake apa. Wis aku tak nyemplung emberken kowe apa men sik rada rapet. Wis ngeten Pak Lurah, sampeyan kaya sekedhik ra diwadi. Kebeneran ana sing nyeseni aku wis ora usah delik-delik omong apa panane. Nggih, ya si dar kok entuk anakmu kowe. Nah, iki wis padha senenge jer kirang dos ya malah biji kula matur Pak Lurah. Iya. Napa? Ngeten nggih, Pak. Sak derekipun kula nyuwun pangapunten. Lah mboten dadi napa piye. Sampun dadosaken sengkeling penggalih. Aku ora isa maca bab ragati ora usah bingung-bingung. Kula dasare anak siji. Oh. Ngeten. Mboten bab ragat, Pak. Anggen kula sesambetan kan Kang Putra menika dhewe dhewe arep nyepetke iki nek lumrah ki arep nyepetke ngono ta. Mboten nak Lurah. Mboten piye. Wonten pepalang Pak Lurah. Gandeng kalian tiang sepuh kula menika dipun petang-petang netunipun menika kirang cocok. Ya. Wis. Niku ngoten niku rak pun do senenge gek bocah do senenge wong to rak megering krembek to kuwi. Inggih. Ning tiang sepuh menika njagi benjengipun gesang selaminipun mangke kados pundi ngeten. Iki sajake bocah iki manut karo wong tuane ayo yuk karepe piye? Menika kepaksa kula kabunggel semanten kemawon sesambetan kalian Kang Putra. Piye tak kowe iki? Saman iki kepiye le mikir kuwi mau-maune kok dadi jer? Iya, kula ajri kalian tiang sepuh mila nggih sampun lajeng dados tukaning wis krungu ngendi-endi sedulur-sedulur do ngerti kok dadi sebab e le pacangan kuwi le. Ora wis sok irat-irit karo nggih, niki namung irat-irit tok lho Pak Lurah mboten wonten apa-apane. Irat-irit tok ya irat karo irit kuwi kok irat-irit. Nggih sampun duka Pak Jogoboyo ayo. Niku kula ajri kalian tiyang sepuh ini mbah mangke kula dipun tundung disebratke. Ayo engko monggo dhewe sampean iki karo anakku. Wah, sekesah e. Menapa mboten cekap bapak kemawon kula mangke mboten mentolo Pak. Ya kesusu wis dinteni kene. Lah kuwi kok. Lah iki po anakmu. Loh, Dit. Sanes. Kowe kok tekan kene ngopo? Oh, dan Bambang malah ponteng daleme Pak Jogoboyo. Kira sing iki kok kaya wedo. Abdi rewang. Rewang kula. Ngopo kok kowe tekan kene nututi aku kok? Mboten ya, Den. Ana dawuh apa karo ndaramu? Nggih, kula badhe anu badhe matur. Piye? Ampun didukani lho, Den. Lho, aku iki tau wae srengen. Karo kowe iki kapan aku nyiyo iki? Ngopo? Kula menika rak punutus kalian teng bapak. Kapure hanu menapa menika? Kapure mendetaken rekmanipun putranipun Pak Jogoboyo. Loh. Pokoke rambuté lenyu le, rambutku. Lho, mana ki anakmu ki gundul tanpa rambutan kok piye? Rambuté. Piye to karepmu ki ya? Kula menika penutus kalian Kang Bapak ning sampun soro-soro mangke ndak malah kula didukani kalian Kang Bapak wong menika malah mboten pikantuk mireng sinten-sinten kok dan iki malah wis raca ngono kok dadi kowe somong. Ha wek iki jan wis malah diumumke aku lurah wis ngerti iki ora piye. Ora. Ya nggih, terus pundi nggih? Kowe kon kok piye dikongkon karo juragan. Nggih. Bapakne Bambang Pramono Pak Lurah. Kon juk rambuté
anake Pak Joko Boyo. Nyilih wek apa piye? Mboten wong kapurehan. Apa nyilih apa kok rambut kok dijupuk ben apik-apik nang kono dadak dijupuk. Aduh kok wong yang anu kono kira mboten nggih namung kinten-kinten bangsal napa tiga. Apa limo ge swarek. Kok warang mboten didahar kok Den? Nggo apa to? Alah kuwi nggo tombok kanthi mumul. Ya iso kok mboten. Kulo nggih ngaturaken lah. Mangke dos pundi angel sanget. Ngen kula badhe. Dos pundi niku Pak Lurah kok. Ya kok nek kira-kira angel ki ya etok-etoke kowe iki anu kae. Kuwi kok gowo derpetan, buruh petan ngaten nika lho Den. Dawe, Bapak. Nggih. Oh, iki ngene wis. Wis sampun ngendika lho Den Bambang. Aku wis ngerti karepe bocah iki. Wis iki ngene iki. Ndra, karepe iki genah cetha. Dadi bapakne iki lelek-lelek. Ngepek anakmu kuwi saga malah duwe pamrih dhewe. Dadi kowe dikongkon jukuk rambuté anake Joko Boyo. Nggih. Kudu diterke ngene kana. Nggih, ning ampun anu ngendika lho Mas. Ya ya wis ora omong. Panestu lho, Den. Saiki tak iguhke. Wis kuwi ora urung wong kuwi mesti kaya kok ngono kuwi mesti seneng laku guna-guna kuwi lho, pasang penghasilan. Barang kuwi. Apa ngaten, Pak? Ha iso ga mesti lho. Amba kok bocah ora ana iki rambuté digawa kabeh iki. Nembe tindak pundi to? Agil teng pasar iki. Apa saiki susulan kono aku nek petukan jero kok cepol rambuté ngono kok. Ya mboten mangke ndak sakit. Pak Lurah kok ngendikake guna-guna bapak niku mboten to nyecep dukun. Sapa? Bapak kula niku kok nyecep dukun. Lho tegese iki nggugu karo dukun niku. Lah wong iki urung karuan apa tau nek bapakmu arep medukun ngabari kowe. Oh nggih nggih, dilimpake nggih Pak. Iso kok bapakmu ki entuk mbokmu mbiyen ya dukunke kuwi kok iso. Jas pun diprayogi ngene. Napa mangke sing mundutke anu Pak Joko Boyo mawon napa? Saiki malah gampang wae. Butuh rambut to? Nggih. Kae. Aku rak duwe nek bareng sekelingan lakon iki. Nggih. Bocah mburi omah nggonmu kuwi. Cara genah niku lho. Lah ayo kowe rak ora ngerti to dongenge kae lho. Wis kae paranono wae. Kae kalu, kalu kae usah-usah kae. Bocah kae kowe ora ora kae. Semerap. Kae rak sok ngure-ure, nek sok anggo cemara engko nak nu cemarane jupuken kekno iki. Wis ngono. Dadi kula niku nyolong cemara. Heh? Cemarane wong ora gelas. Cemarane lah ya wong ayo sok nyemplung ning kali bareng. Mangke nek mboten anu kagungane putrane Pak Joko Boyo mangke kula ditukani. Wis, kowe marek kondo ta? Nggih. Dileke kondo-kondo ta? Nggih. Ya mulo kok dilekke kondok-kondok. Ora usah ngomong. Ngono to. Paton kula mboten matur nggih. Nah, ngono kula suwe kondok-kondok aku ya. Jadi kok cemarane kula pendhek. Rambuté kae juguken. Syukur cemarane njur kekno bocah iki. Oh, nggih, nggih. Sampun.
Jan wis to wis. Saiki aku urip iki dadi wong nyemek nek bakmi. Waras ora edan urung. Ning kaya cemantel nak sajroning netra. Dajeng radine pun Kakang. Tumu-tumu we kere. Darah niki sing tak ngen-ngen bul kere kae. Waduh, yo, ya ya ya. Kaya ngene rasane ngawakku. Wah, ya ya ya. Sok nek dadi manten ambak-ambak tuwake mesti tak kon ngerok alisku. Dadi menalus koleng ula. Wah, nek ora tak kerok, kenangan le putih rambute. Tur agek blorok aku ki. Umur ya rung patak akeh 72 rek surung. Ya ben tak entenane, Mas. Wis tak entenane. Kaya ngapa akhir yang akan datang? Rambut menjadi cintaku. Kok jadi rambut sing dadi jodoh agawaku? Yes, Ben. Loh, no? Kula, Den. Di, piye? Nah, niki. Waduh, kowe pancen pinter. Pinter lo jinawe atimu. Pinter lo jinawe nado sundi. Batukmu ki makmur ngono. Dikongkon cek hasil. Dai kang. Menika dipun presani rumiyin keleresan napa dereng. Jebul rambutnya cahayu nek wis dadi prahmen kok. Redlabang ya. Ayo mboten napa napa. Kok iki kaget mau lemu gawa wis suwe kok tengi. Mboten den napa jenengan ki ya wong wis utusan entuk kok ya maido. Ki wis jenenge sing apik rambut sing jeneng persatuan. Kempel iki. Rak waton pikantuk to den. Aku wis percaya karo kowe. Sampun sakmenika rak penggalih pun. Nek aku klakon omah iki tak sigar semangka. Loh, kagem napa? Tak kekek kowe separo. Estu napa den? Heeh, ning dituku. Mboten gadah harta. Lho iku waduh bayangin. Wis semingkir kana kowe. Kula sakmenika kula wonten yeah. Ing nggih yeah. Den. Wah, aja. Nek presenipun den. Oh iya. Sewu siki. Oh, nggih, menika setunggal. Kok kan kanggo apa to? Kene mangan wis suka. Ah, badhe kangge menapa-napa kok. Sir mangan kapuk. Mboten doyan dem napa panjenengan kersa menapa? Empuk, anyep ora mbebayani nyang untu kae. Panjenengan sok dar. Nek klimpe. Wis kana semingke. Nggih, bareng wonten mingke nggih, Den. Heeh, kok rambut kok kaya kene. Kaya kene. Kaya tak mama-mama neng kok kecut. Anwun. Anwun. Monggo. Pak, Pak, Pak Bas. Pak Basio. Hish. Pak Basio cintaku. Cintaku. Kok malah sirene kok malah klenteng. Ayo to, Pak. Kok ndelok sorot. Ya, iki gandeng aku mana ratu. Aja tak panah lunga to. Ma. Wah, piye to iki? Gandeng apa yo? Mbasan gawa rambut kok malah ketekan kowe cak kok mengkono. Wah, jarene are dadi manten. Tak kerok to. Lho kok dadi malah omahku kecemplungan kaya kono ki piye to ya iki? Iki omahku. Wangune iki mau digawa bocah kem apa ya? Kayomaku, aku linggo krasi kene, sikile munggah, ongkang-ongkang. Ya Pak, jajar kene. Bela, bela kok tenan awakku. Aku nek ora dijajari, Mai. Ora nyono-nyono tenan nek ketekan wong edan apa malah aku ngepek wong kok ngene. Aku ma, nek ora jajar. Waduh mati aku saiki. Ya Pak, ya. Wah, kondangi nang kampung kene wong sugih ngepek wong edan. Aduh. Aku durak-durake ya Pak, ya. Ming darani wedi ragat awakku iki. Lah kok ngepek wong kaya ngene? Kowe iki ora adus wangune. Ora adus ke ya wis ayu.
Aku arep lunga rano kancane ora lunga risi aku. Aku arep pupuran ya Mas. Lah ya pupuran kono. Waduh jajakan nang dipan ati aku. Banget. Lah ya Mas. Lah paluran. Lah iki nek sampe lunga malah kebrutu. Yen tulungan iki mau ora apa-apa ketekan mong kaya keten. Aduh kemiyahan kancane oke banget. Dadi ngaten niku to Pak. Ngaten kepiye to lek kowe iki? Wah, dene malah do perayaan jeneng perayaan-perayaan kerusakan lho. Ana sing brengos. Dadine. Brengos. Brengos karang tukul karo dhewe. Aku nek dipek iki mau aku. Nyuwun senjata pitulungan. Kene tak jundrik. Wong ora popo malah dicuntik. Nyuwun senjata pitulungan arep kula kewirangan tenan niki ketekan wong edan mongko ngut. Nguncit jaluk tak pek di kepiye wae. Nyuwun senjata cakra. Cakra tulung. Cakra jureng. Disi menan kaya ngono ki to nyanyi anake. Apa dadi nglungake kowe yo tentuk. Iki piye coba? Anu Kang Sastra pripun wae niki? Ngoten tambah kula niki ya ora nyono-nyono. Kula nu pancen yo salah. Nggih. Kula kang kenen kula ken golek rambut pun digawake kempel kali senuk. Rambut tak tampa tak umi-umi secara dukun. Nah kok jebul jlek sing teko blenyek. Rambut jleng. Kowe tak kandhani. Ya. Ma, aku apa? Sopo? Aku mau nek kandhani. Dudu kowe. Kowe ora samong ya raimu kerutno sik. Ya ra. Ma. Kowe mana to? Aku piye ta iki mauno piye? Napa Den? Lah den pun kok betake to. Iki kok gedhi. Iki bae. Gedhe yo ben gek karen nggo caruban. Iki kula selarisi. Selarisi dulapi. Kok dulapi dulapi. Loh, karo lurah kok musuh. Wis tak mulai ra sida. Loh nek mancung lungi wong edan iki isane. Wis sae to Den ngepek niki. Eh, apik. Kandangan. Percane iki ngoten Pak Lurah. Mangendika sing cetha, makandhani mula bukane le bocah iki tekan riki. Iki bocah iki le tekan kene, kira wis kowe kandha dhewe to, kowe arep ngumi-umii. Nggih. Kowe ngecakke penglemunan. Penglemunan lho kok penglemunan, penyukunan. Kula anu jaran adus egoyang pripun Pak? Kula kutukin, kula jimat semar mesem, sekataing sing kira-kira kedanan kula jawab. Lah kok pleni, ngapa aku gak PN ini lho. PN lah, iki ya wis bener. Kowe ngecake semar mesem zaman biyen iki ora kok mesemi. Wira ming pangling wae. Anak biyen gak waras. Lho lah iya, biyen wis muni arek kok pek njur kok urake wae iki nganti. Loh, iki angger turune ngebuk ngusel-usel yuyu ya. Aku nek turu karo wader, karo yuyu. Eh, grejokan. Kali malem pun pas nek kagungan garwa niku Den penjenengan. Patut ya, Mbak ya. Apik mek ya. Wis pantes sampean iki ora perlu wong cetha, anak sampean iki wis seneng karo anake Mak Jogoboyo. Pancen nggih. Wong kuwi wis padha senenge bocah sing nglakoni wis padha senenge mang palangi. Nangke dong niku nggih kula tes. Dites apa ndrejes apa? Lho tegese niku kula seleksi kepiye tak tolak. Iso ragat apa ora? Ah diplon ngeten. Wah iki ilmu pengancilan iki pancen dong niki. Niku Pak Lurah napa tiyang sepuh to Pak Lurah? Ya ayo wong kalinan bapak kepinginan kaya ngono kok nganti digagalke niku njur kula kan nyebut sinten Pak Lurah. Nah, mula ki rene jek iki nggo api-apian nggih. Tesih sampean ampun nganti ngrusak barang sing wis becik. Anak sampean men bebrayan karo anake Pak Jogoboyo. Nggih. Ha sampean rene bocah niki ya wis tau manggunani. Lah, dadi kula nggih ngepeki niki. Lah wong iki le, mumpun kula ragatane mon mampet to Pak Lurah, lah wong jek kaya ngono. Aku ngepek kuwi mah apa wong suke njut ngepeknya. Wah, piye awakmu? Astra karo. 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 Mangke njaluk resepsi lu clemongan kaya ngoten pun. Ini cemarane iki. Apa sik gawe ya kowe kok anggere iki kok open apa? Aku kenal aku ya. Ya ya ya. Oh, iki benarane iki to. Kene opahe bali. Pun kula tumbaske napa napa. Karang nek tak goleke sak entuke wae.
Atujune cita cukupke cemarane wong. Niku wau sing maringi Pak Jogoboyo. Eh, ra malang teng glalar karo-karuan. Kula lanjut nggo dolanan wong sak kampung ki ben. Wong kembang kowe ya meng arep gawe rusak kampung kene. Anggen niku. Lah anggen niku nek kowe wis gelem. Kon niku kudu isak. Lho sing isam ki kowe kuwi kok dadi malah. Lah iki kula nunge wangi samang to tegese numbantu ngoten. Kudu sedar. Aja nganti bebeda wanita sing ora tenang. Akhirnya njut kaya ngeten lagi to Pak Jogoboyo. Salah kok malah ngandani. Kon anak samang kula pek. Kula iki entuk anak kula. Lah mbok ya ngono iki. Wis omah kae nggonono. Bakal bojomu ning ora karo bapakne ya. Lah aku wis ndek omah dhewe-dhewe kok dadi. Malah omahe wong tuamu kono dolen. Lho, omahe sapa? Dolen jare aku manggon ngendi? Manggon gonku nyewa, ku wis beres. Kudu sedar, aja nganti ana wong tua sing kaya ngono tekane. Wah, kalau saka kidul. Yo malah melu edan. Walah mega murah. Malah banget sesular. Wah, iki dalunga ta yo mah kuat tanggoni dhewe. Lah, ya nek ana gudup. Pak, Pak. Kula ajeng matur. Yo. Nek pancen bapak niki kersane ngoten, kula manut. Yo. Sebab lelakon kaya ngoten niku memang merga saka trekae bapak. Yo. Kahanan kaya ngene merga bapak isih senengane bedukun nggunakake si Semar Mas. Ya saiki tutup ngaso nang kene ayo bebarengan mangan sing ana. Jarama